tukang kethuk ki nek agi kok yang-yangan. Ora fokus. Iya. Sugeng dalu Mbak nggih. Sugeng dalu. Kok sembrono ijole. Ngene-ngene kelas 1 SMP kan disenengi sing ngendang. Sing ngendang ki loro, telu. Sing jaipong. Oh, sing jaipong. Sing jaipong sing kae, nabu Sing peken endi? kae. Sing kumuh kae lho. Body shaming tidak boleh. Mas Kimpel. Nggih, niki wau. Kepiye? Kok wigati timun koyoke? Nembang Heeh. berdua kali Mbak Niken. Heeh. Moh berdua kok. Ayo. Ya wis engko meneh wae. Lingguwa. Piye to? Minangkani liyane. Nyebai. Wis kek lingguwa. Gak aku mau Nyebai ra apa-apa anggere takon linggo ngono aja miso-miso. Wis kek linggo. Ya. Ya aku ra sido. Ora sida, urung sik. Sakit tau. Jan lek gawe suwukan yo dadak. Ora apa-apa. Ayo karang kuwi kemempengan kaya. Oh ngono ah. Kowe ngaturke panuwun ya, Truk. Ayo. Heeh, kowe ngaturke kula nuwun sik, Truk, luwih dhisik ana ngersane para warga ing Gedang Rejo kene. Ayo. Bengi iki mapan ana ing teras sawah Ndung Dawang. Heeh. Iki papan apa pariwisata kanggo para warga masyarakat. Ayo. Sak kiwa tengene Gedang Rejo lan kabeh wae sing padha kepengin apa tindak
rawuh ning kene ya ngaturke panuwun ya Truk ya ha iya ing atase bengi iki awake dhewe diparingi fasilitas tempat sing luar biasa kepenak dinggo mayang ha iya mengiki mampan ana ing Ndong Dawang ya Truk ya ha iya alhamdulillah iki titik keempat utawa wayangan minggu keempat iya ana ing wulan Ramadan ya nang ngarep awis diaturke nek apa hasil sawar bengi iki kabeh dienggo disalurke diaturke ana ngersane para sing butuhke ya ning antarane ana panti asuhan ya kaum duafa lan pikir miskin ya anak yatim piatu ya wiyaga iki do pikir ki le ha ya wis ben golek dhewe kok iso golek dhewe kok njagake ha iya dadi ki 100% murni disalurkan kanggo sing butuhke ya Reng ya ha iya ora dienggo oknum-oknum wiyaga tenan kowe mau teko telat kok ngarep-arep saweran ora ya wis ora member babar blas ha iya ayo teko telat ki pekne ana acara ibadah dhewe heeh tak kira ya kemau wis entuk santunan saka gereja kemau ya mau ora lah sapa domba oh ya biri-biri ngawur senengane ra ngaturke panuwun ana ngersane piyane Bapak Lurah utawa Bapak Kepala Desa panjenengane wah iki luar biasa apa aku mau sore saurunge saurunge buka mau aku buka ning daleme Pak Lurah weh ngono weh ning kono dingoni Truk kowe ra melu aku ra melu rono aku ra melu meng arep nguntuti Yanti kok kaya melu karepmu ra ya karepmu lah iya mbah ana daleme Pak Bekti Nugroho kuwi gurune an dhewe oh iya heeh ana ing Mansatu Gunung Kidul ngaturke panuwun Pak Lurah sak pamong Kalurahan Gedangrejo Karangmaja ya ugi matur sembah nuwun dhumateng muda-mudi Karang Taruna wonten ing Kalurahan Gedangrejo ya ngaturke panuwun ngursane warga Gedangrejo Karangmaja weh luar biasa bengi iki tenda-tenda UMKM di tertata dengan rapi Truk ha iya ana ing dalan sak apa pintu masuk tekan pintu keluar weh jan apik-apik kabeh barange apa sing didol ki lho panganan enak-enak kabeh ya kowe arep apa bakso sing bentuke kaya apa kae jenenge ana Truk ana ngaturke panuwun kanggo Mas Bayu Waskita sak rombongan ketua pemuda Gedangrejo ya wis diatur kabeh acarane nganti berjalan dengan lancar amin Kim ya penjane Bapak Profesor Dr. Sutrisno MPD ya rawuh woi luar biasa penjane Pak Purwanto ST ya rawuh ya para dewan-dewan ki ya bengi iki padha rawuh kabeh ya luar biasa le ana harapan lah nggo wiyaga-wiyaga ki sak ora-orane iya harapan iso sedekah meneh ngono lho maksude iki iku sing paparinge saka Pak Sutrisno karo Pak Purwanto ki disedekahke ya wis ana dhewe rezekine ya uga ngaturke sugeng rawuh kanggo penjane Bapak Angga Sandi Farisma SIP badhe ngersake lagu napa monggo kula aturi nyumbang lagu mangke ya sugeng rawuh uga penjane Bapak Ekwan Mulyana DPRD Kabupaten Gunung Kidul matur suwun ya iki para wakil-wakil rakyat padha rawuh ning kene Truk ya luar biasa heeh iki kanggo Pak Lurah karo Pak Romat Bekti Nugroho ki matur nuwun banget mau wis diingani ning daleme kana iya wah ayam ki gede-gede mau Truk tak paro kae mau ha iya tak jipuk kabeh ya ngisini-sini iya ngaturke salam kanggo paguyuban Pandhakiyu karo pamirsa YouTube kabeh kanggo bah ki kok cangkem akeh banget mlebu ning cangkem apa kewan-kewan ki
Kanggo Man 1 Gunung Kidul, keluarga besar Man 1 Gunung Kidul matur nuwun. Ya, Pak Rohmat Bekti Nugroho kuwi guru ning Man 1 Gunung Kidul. Ah ya le. Heeh. Wis gandeng oke pamundutan ya, Truk ya. Ya, rasa suwe-suwe le gamblek. Ya. Selak arep padha mirengke lagu-lagu. Ya. Ki ana saka Pak Amin Yudi Widodo transfer 150.000 nyuwun lagu Setya ingkang tembang Mbak Niken. Heeh. Lajeng saking Pak Dukung Gelung panjenengan Pak Gandung Sumasna transfer 1 juta nyuwun langgam Nyidam Sari ingkang nyekar Kedah Pak Ipung. Ayo. Iki ana tulisane iki lho. Apa nek aku ki gara? Ora. Ingkang nyekar Kedah Pak Ipung menawi mboten kersa mang pecat mawon. Oh nggih. Tenan iki lho ana tulisane iki lho Pak Ipung. Iki ya Pak Suratman transfer 50.000. Heeh. Uga Bapak Giyanto Wareng Wonosari Gunung Kidul transfer 500.000 nyuwun podang kuning. Nggih. Iki ya caos kabar. Heeh. Kanggo para pamriksa budaya ringgit. Heeh. Iki info wayangan ya Agung. Kapan kowe? Tanggal 31 Juli 2024 sesuk awake dhewe sowan ana ing Balai Desa Ngadisanan Kecamatan Sambit Ponorogo Jawa Timur. Oh iya, luar biasa. Ya. Sesuk insyaallah tak nggawa riok. Ya, nggawa rombongan riok. Heeh, sing tukang sebul-sebul telompret wis ana. Ya. Adikku Sugeng wis ana. Ya. Ya. Iki diaturke luwih dhisik iki ana penjenengane Bapak siapa? Pak Sutrisno. Pak Sutrisno. Iya. Karo penjenenge Pak Purwanto kersane tindaning panggung. Sepatu ya Reng. Ya, ya. Simik Mbak. Ya. Dicao simik. Sugeng dalu Mas Petro. Sugeng dalu Pak Sutrisno. Alhamdulillah. Wah, menawi kalian Mas Yusuf menika kula tansah kemutan. Nggih. Nalika kula dherekaken pentas wonten ing Pendopo Gusti Yudaningrat. Nggih wonten dalem Yudanegaraan. Nalika semanten. Rumiyin nembe timik-timik niku. Wah, kula urung ngerti dosa riyen. Nggih, nek saniki pun tumu-tumu. Nggih. Nggih. Ingatsanipun para pepunden, nggih, ingatsanipun Bapak Lurah, dalah sedaya pamong, Bapak Dukuh, ya. Mas Yusuf, nggih, sak rombongan, nggih sak rombongan. Kula nderek mangayu bagya, matur sembah nuwun. Dening dalu menika dipun wontenaken pagelaran ingkang sifatipun sosial. Nggih. Ini tepuk tangan untuk Mas Yusuf menika. Nggih. Biasanya 30 juta, sak menika 0 juta. Mugi-mugi amal saenipun Mas Yusuf sak rombongan pikantuk lelintu saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih. Dene sawuranipun saged mahanani dateng ingkang nampi. Amin. Mas Yusuf, kula menika wau mbikak file HP kula. Menawi kula nyekar setunggal foto dipun parengaken mboten? Wah, monggo, monggo. Nanging kula ora diwatuk mangke swantenipun. Wah, mboten napa. Mas Agus ora digeguyu ya, Mas.
Nggih. Kula ugi kemutan nalikanipun kula pentas wonten ing pundi menika Pugeran Semen. Oh, nggih. Karangsari panjenengan ugi nyekar wis wontenipun elok sanget. Dipun anu nggih, pangkur nggih, dipun damel palaran nggih. Nggih. Slendro, Nggih. menika namung wonten slendro, Pak. Oh, nggih. Dadosipun pelokipun menika sesuk nek enten ngomah Oh, nggih. kula. Na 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 tong Nggih. tong. Saged to? Nggih. Na. Sakung pralenggah minulya kepareng matur jengandika sami wekdaling dalu puniku adicara ringgit tahan gelar buta yang gedang reca puniku tansah mangke bagya mulya lestari salami lami matur nuwun Mas Yusuf niki rada watuk dados Mboten napa-napa. Kanca wiyaga wae penggirang kula niku malah suarane entek sesa nyuwara. Mboten napa-napa. Mas Yusuf mangke kula pesen kelinci ucul nggih. Kelinci ucul. Nggih, menika kelinci ucul menika nyariosaken tiyang ingkang mubeng-mubeng nanging lajeng wangsul dhateng sudungipun. Oh nggih. Nah, nika nedahaken bilih sedaya manungsa menika tansah badhe mekaten. Nggih. Wau dalu menika alhamdulillah kula sowan dhateng Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Nggih. Nggih, wonten kegiatan-kegiatan menika ugi nedahaken kados pundi warga Gunung Kidul klebet saking Kecamatan Karangmojo menika kados pundi nggayuh kesejahteraan. Nggih. Lah mugi-mugi Bapak Ibu sedaya wonten ing Gedangrejo Karangmojo menika tansah dipun gampelaken anggenipun nenanem kangge petani, peternakan ugi mekaten, ingkang pegawai ugi mekaten. Mugi sedaya tansah manggih bagya lan mulya. Amin amin matur sembah nuwun. Kelinci ucul menika kemawon Mas Yusuf nggih pokokipun ingkang baku nderek mangkayu bagya. Mas Yusuf sukses. Nggih menika sampun mboten namung Indonesia sampun YouTube pun menika internasional. Nggih. Wonten kanca saking Kulanti menika nanjihaken Mas Yusuf menika sinten Pak Tris gitu. Wah menika lari kula saking Gunung Kidul. Loh, Gunung Kidul kok wonten menapa dalang ingkang misuwur. Nah, alhamdulillah menika wahyunipun nembe dateng Mas Yusuf. Nah, mugi-mugi sangsaya majeng nggih. Amin. Lan ugi kesenian ing Gedangrejo Karangmojo Gunung Kidul mliginipun menika mangke saged saya ngrembaka. Kula kinten Mas Pur. Pak Purwanto. Mas Pur. Kan ada dana keistimewaan untuk kebudayaan. Ya. Nggih. Mas Pur, Mas Ikwanto, Mas Angga, ini harus tanggung jawab nggih. Nggih. Jadi kebudayaan di Gedangrejo harus maju. Mangke ditagih nggih. Nggih. Nek mboten sok mboten sah dipilih. Amin. Kesem iki. Ngaten? Nggih. Nun sewu Pak Ketua Karang Taruna menika sekedar saja. Oh nggih. Ya urun-urun nggih. Mugi-mugi wonten manfaatipun nggih. Monggo Mas Bayu. Jangan dinilai isinya, yang penting keikhlasan untuk berbagi. Luar biasa. Mekaten Bapak Ibu matur nuwun nggih. Kelinci ucul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wah matur sembah nuwun. Pangandikane saka penjane Bapak Sutresno. Iya, ki mau nuwun sewu ki rada ana sing matur nuwun. Ana sing kurang pas. Apa? Len ndongake
Mugi-mugi Ki Yusuf Ansor tambasan saya majeng. Lho. Ora iso. Lah piye? Ora iso. Saya maju nak tap tepok. Ngrembaka ngono. Ayo. Kowe logika utekmu tok kok ora genah kowe iki jenenge. Saya maju nak tap tepok. Iya, heeh. Monggo Mbak nggih berdiri, Mbak. Mbak nggih berdiri, Mbak. Iki sindanku sing isih kelas 1 SMP ya iki. Ketok enom kok. Kok ora disepoti to? Jole ndasmu kuwi. Ayo munggah, ayo munggah. 1 SMP. 1 SMP. Tak kiri tak. Tak kiri tak. Weh. Piye iki? Tukang kethuk ki nek agi kok yang-yangan. Ora fokus. Iya. Sugeng dalu Mbak nggih. Sugeng dalu. Heeh. Kok sembrono ijole. Ngene-ngene kelas 1 SMP kan disenengi sing ngendang. Sing ngendang ki loro, telu. Sing jaipong. Oh, sing jaipong. Sing jaipong sing kae, nabobok Sing sing endi? kae. Sing kumuh kae lho. Body shaming tidak boleh. Mas Kimpel. Ampun lho mesake. Ora dae tak guyoni piye-piye wae ya. Etel wae kok kae kok. Monggo Mas Kinjeng. Nggih Monggo. Mas Yusuf. Nggih. Saderengipun menika wonten setunggal lelagon anggitanipun Mas Bayu Waskita. Oh nggih. Nggih badhe kaaturaken. Nggih. Sakniki. Anu iki sing Napa? kelinci ucul sik. Oh nggih. Mas Bayu orang enek duwite soalnya. Mangkeh no. Engko nek tembangke lho tak jalukke. Guyon lho Mas Bayu. Wah aku medun tok kethake kok aku. Ya sing ora. Kelinci ucul, ya. Kelinci ucul. Monggo kebret. Para tamu undangan katuran tindak dateng prasmanan. Ikutlah
kompak banget lagi. Kompak. Wewe neracak kowe, neracak ayo. Apa? Kayak Tom and Jerry ya. Tenan. Ora kuwi domba karo tikus. Tikus got. Lah cepet. Saka Pak penjane Pak Sutrisno reng ya. Ha iya. Wah. Duse teko. Iya. Nasi kardus kong. Kina nawala reng ya. Ya. Salam kagem Pandemen Ringgit Purwa kagem Pak Ipung RT 04 saking Pak Mujiman mantan Kasat Binmas Polres Gunung Kidul transfer 200 nyuwun lagu Kitir Sumilir nggih matur sembah nuwun. Ya. Oke tak wacane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Dalang nyuwun lagu Jroning Angen ciptaannya Mas Bayu Waskita, aransemen Mas Edi Pandawa, yang nyanyi Mbak Anggi dan Mbak Niken. Oh nggih matur nuwun. Sukses selalu buat Ki Yusuf dan tim, sangat mengapresiasi dengan kegiatan ini, semoga bermanfaat untuk masyarakat yang membutuhkan. Amin. Nah, titip-titip salam masih buat Panda Kiyu, sukses selalu. Salam buat Pokja Kedung Dawang Center dan Karang Taruna Karya Manunggal Kalurahan Gedangrejo, selalu jaga kekompakan, sukses selalu dan semakin membahana. Ya. Salam buat musik etnik Sambang Dalu Perkusen. Nek ora kowe arep sapa, nek ora saiki arep kapan? Ya, Salam juga buat Babe C Bitung, sehat selalu, pokoknya love you, Pol. Ya. Dari saya mie ayam langguk. Oh, Mas Langguk. Nyoba pisan marahi tuman kowe ya. 50 kena gigi uang kembali. Ya, Mbak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jebul ana sawirane kok reng, wah tak tewas tak arani rano dite mau.
Kowe iki sok kaya ngono ora. 300.000 matur nuwun. Ya. Masuk dana sawer. Ya. Nah, mereka request lagu dari Mas Angga Sandi Farisma. Ya. Ki bacane apa iki, Dik? Request lagu iki lho, lagune iki lagu apa iki? Wacanen sik. Yo saking Pak Dalang nyuwun lamunan dipun tujuaken kagem Karang Taruna Gedang Rejo saha warga masyarakat mugi tansah rahayu wilujeng. Amin. Saking Pak Ekwan Mulyana. Wah, luar biasa. Iya. Mau sawerane sing kandel. Iya. Sugeng rawuh Yusuf ugi rombongan Ansor Laras wonten pendopo ceng-ceng guling gedangan pinggir lepen Dong Dawang. Ya, mugi anggenipun gelar budaya inggih wacal tansah pinaring berkah barokah saking Gusti Allah. Ya, nyuwun ninggal katresnan kalian rujak jeruk. Oh ya. Kagem pamangku paraga adat ceng-ceng guling para pepundhen mini sepuh muda taruna Kalurahan Gedang Rejo lan sekitaripun. Ugi kagem Trah Resa Sentika matur nuwun. Ya, tanda tangan Pak Deudi S bin Sudarmaji. Ya. Sugeng Riyadi. Lho, iki urung bodho kok. Oh iki jeneng wong kaya reng ya. Sugeng Riyadi Selang 1 nyuwun lungiting asmara transfer 300.000. Ki mau ya nyawer rokok. Wo jarum blek loro. Sedekah ke auto dhewe kok. Lah Mas Angga mau ngersake sakit malah rindu. Oh ya, ku ya lagune apa? Lagu iso digarap apa kebret. Saya tak wacane iki tulisane menggah medun iki. Ya, sugeng dalu Mas Dalang saking Bapak Suhirto toko pakan ternak dan juga alat pancing Aji Makmur. Wah iki hobi mancing iki tak rono sesuk. Alamat Plumbungan Gedang Rejo Karangmojo nyuwun caping gunung ingkang nyekar Didik. Lho. Wong derek. Ya. Ki lho derek tulisane kaya Dedek. Mataku ki ya lamur kok cah. Matur sembah nuwun. Ya, ki ngaturi jumeneng Pak Purwanto sik. Ya, ben dagel. Ya. Oke. Apa panjenengane Pak Purwanto ki pancen apa ya, humoris piyaine. Iya, Tak sawang saka kene kaya kiwan adicarita rek. Ngawur ora. Pak Purwanto monggo kula aturi tindak panggung Pak Purwanto. Melih mboten napa-napa melih. Menggayengke kok. Mboten kersa. Oh nggih mpun. Ya. Kaene rung iso jumeneng reng. Ayo Mas Angga mau ngersake sakit malah rindu. Ya. Sakit malaria, malah rindu. Ki mau sing anu ki lho reng saka Pak Amin ya Rabbal Alamin ngono. Njaluk lagu apa nggih? Sotya. Ya. Ben dipinangkane Mbak Niken. Ya. Ki engko sindane ngadeg bola-bali kabeh ora apa-apa. Ya. Wektune ki ono bocah wayangan dhewe to iki ning kene iki. Ayo ki sangka senenge ndelok kaya ayo arti wayang gedolanan. Iya. Diapresiasi. Iya. Ki yo kuwi generasi penerus kuwi reng. Ya, dalang masa depan. Ya. Anggere sok nek wis dadi dalang ya le tak wanti-wanti aja miyaga ya. Neng kene contone mas-masmu wis akeh soalé. Wis payu le mayang pas elo miyaga. Wis klicup. Iya, ki mau Mbak Niken ayo Mbak Niken jumeneng Mbak Niken duduk tak jeleng yo. Nah, iki sing kleru iki termasuk dalang sing miyaga.
Pilih nggo contoh. Ya. Kayak matur aku tak ngelu sithik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu konjuk dumateng para pamirsa warga masyarakat. Nggih. Gedang Rejo. Nggih. Nggih ugi Bapak Lurah, Bapak Dewan, Bapak Dukus daya kemawon. Rencanane dhewe elek, marang tak omongi ngono piye ya iki apike ya. Karepe arep mayang meneh. Wis ora iso. Terus sampeyan kan, aja ngurusi aku. Niki pamundutan saking Pak Amin. Amin ya rabbal alamin. Kersakaken sosial. Kuwi donga asma ki narya japa. Nggih. Pak Amin, aja sembrono dibedil. Apa angkatan udara ki ndek bedil? Apa duwe? Lah ya pesawat no ya. Kok pesawat? Pesawat, angkatan laut ding ya. Piye angkatan laut kok pesawat? Aku malah mumet aku ngurusi duit. Pistol air. Kira wis ora iso banyu to kowe. Sembrono ngersake Sotya Mbak ning kan. Nggih, Sotya. Heeh, diatur kae. Dombo Pargio. Anselara bergoyang. Kagem amal mawon. Hah? Biasane ngerti kaya ngene iki lho. Biasane ngerti kaya ngene iki. Mboten. Tenane. Jane pencitraan gurane, pencitraan iki. Lah pripun? Iki lho, kuwi wis. Tak hitunge sik lho. 0 lo 4 Lho. Kuwi nggo amal kok. Nggo amal lho ngopo to kowe mbegok nang kono iki? Lah wis linggu aku ya meng ngomong. Mas Angga niki nggih amal, sindene dereng. Ajeng dinggih tumbas ya maluk Mas Angga. Sindene iki ya membutuhkan lho mangsamu. Ya. Ki ngedeke Mbak apa ngedeke cah panggang yo? Ya. Wingi sahur bar wayangan. Masak ning dapur. Ya. Kasinen wah jane. Konangan nek ora tau masak. Sopo cah panggang kuwi kok. Heeh. Biasane nek wong masak kasinen ki lagi mbobot. Wah, mbobot kambil apa kuwi. Iya, ki mau saka apa? Mas Bayu ki mau? Ya. Lagune Mas Bayu ki mau ben diaturke karo Mbak Anggi meneh, ngadeg meneh ora apa-apa. Oh iya. Mbak Anggi. Heeh. Iki wis setengah jam sing ngadeg agek sinden loro lho iki. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Heeh meneh. Bajing lonceng. Wis mau wis apa-apa wis. Nggih. Wis apa wis ngerti wis dong. Nggih, niki wau. Kepiye? Kok wigati timun koyoke? Lenembang. Heeh. Berdua kali Mbak Nike. Heeh. Moh berdua kok. Ayo. Ya wis engko meneh wae. Linggu wae. Piye to? Minangkani liyane. Nyebai. Wis kek linggu wae. Kak aku mau Nyebai ra apa-apa anggere takon linggu ngono aja miso-miso. Wis kek linggu. Ya. Ya aku ra sida. Ora sida, urung sik. Sakit tau.
Iya. Ayo cah pathuk ngadeg yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek wong salam ki dijawab kok ya. Oh, piye to? Tak omongi to. Piye? Bancik mau ning ndi bancik? Iki rak wis tak omongi to, Brahala ireng ki dakek kiwa. Kaya ngene kok Brahala. Kae lho Brahalane wis ana lho. Lho, biasane nggon wayange Mas Sulis ki loro, Brahalane ki papat, dadi kono loro. Bancik mau wis tak bri. Wegah aku ngono kuwi. Aja dijahati, Cak. Lek ku dandan wis teko jam 4 lho mau ki, kok ya meso-mesone dipadake Oh, Brahala. lho, jam 4 apa? Jam 4 ya. Kowe tekan kene wis luthuk. Aja lara ati, Mbak Via, aja lara. Ora. Iki poso ki gojek-gojek ngene iki. Sok botut. Sabare kula ki jembar banget kok. Pripun? Heeh. Ora. Ampun golek-golek lho. Ayo gamon. Kok iso gamon? Kok iso gamon? Ayo. Gamon ki gagal move on lho. Lah iya. Lah apa tahu karo aku? Takonono Ayu kok sing nglakoni kono wong loro kok. Ora. Ya wis kok. Ah iya. Wis kek nembang kok. Napa? Kula nuwun sik lho, ya pantes iki ya. Lah kowe ngakon nembang kok. Nggih, ngaturaken kula nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau wis. Kagem sedaya warga Gedang Rejo. Heeh. Nggih, Karangmaja. Udu. Lha Gedang Rejo Karangmaja to? Ha iya. Gedang Rejo Karangmaja. Iki nama daerah, Mas. Kan jenenge ya Senotri Karangmaja kok kae jenenge. Lah Seno Kendang ora melu. Ayo. Nggih mugi-mugi sedaya warga mriki sehat. Amin ya rabbal alamin. Pinaringan lancar rezeki bagas waras. Iki Ngenjang nanggap Mas Yusuf meleh. iki ora nanggap lho iki. Hah? Iki ora nanggap lho iki. Oh nggih sing ngenjang nanggap. Iya. Nggih ngoten. Kayak nembang selak diucat wiyaga. Lah kan urung diomongi kon nembang apa? Lamunan. Oh lamunan. Lamunan iki lagune sing pindho. Kok mbasan sing iki kok tok papake aku? Hah? Apa? Mbasan sing kuwi mau kok tok papake aku. Dengkulmu melocot. Selendian sing cerai iki. Kae to? Heeh. Ora aku mesake karo kae. Ki duit roke apa? Wis kek. Arek duit tenan po? Ora sah. Duit ya ora apa-apa. Ora sah. Ayo. Mesake eman-eman parfummu nek maksud. Lah engko tak kekane. Nggih. Kok nesu weh. Le mesem terpaksa. Iya, Kowe seneng pale karo wayangan kowe? Seneng? Gonen mulai. Tenan aku ora ngapusi, nek seneng gonen mulai. Ya. Aja ngrungokke kae. Asutan iblis kae. Tenan kowe seneng tenan Pak wayang kowe. Go mulai, ya. Ya. Tenan ya. Latihan mayang sing semangat. Aku yo latihan wis padha-padha le sinau ngono lho. Engko nggo dolanan wayange ning omah. Ndane kok ana. Iya, aku wis seneng nek anak sing apa? Generasi-generasi muda bangsa sak umur-umurane adikku kuwi. Heeh.
apa seneng wayang wah berarti cetha wayang iki tekan besok kapan ora ilang. Tenan, Truk. Iya. Ayo main go dolanan ya, Truk ya. Iya, main go semangat. Kuwi kudu ngono aku nembung karo sing nyentrem nek kowe. Ya wis wayangmu ki lho nang kene iki lho. Heeh. Ki diselingi gamelan ya, Truk ya? Iya. Mau ket mau wis kebret. Iya. Diselingi gamelan. Ya. Ayo, cah panggang yuk ngatek yuk. Heeh. Iki meneh sepote. Tak kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur kula nuwun sik. Nggih, ngaturaken kula nuwun. Dumateng para warga pundi Gedang Rejo Karangmojo. Iya. Nggih, penontonnya kuatah sangat. Oke. Ora iso diitung. Ora iso. Ora iso. Gendeng po ngitungi penonton. Iya. Piye iki? Mbak Yanti. Nggih, Mas. Iki gandeng isih sasi Ramadan. Nggih. Poso ora mau? Poso no. Wis sini-sini ora poso. Bancik mau nanti bancik. Ora poso to kowe mau? Podang kuning. Nggih. Ngembang. Nderekke, wah nderekaken Sugeng Kontur, Pak Purwanto, Pak Angga. Iya. Sedaya kemawon, Pak Manto weh. Iya, rawon nang kene. Heeh. Aku maju kok do bali to? Ora betah ambune masalah. Ora betah ambune. Aku adus lho. Wedi. Wedi jare kaya bandrongan. Ya. Semene kok bantongan. Ya wes, nembang podang kuning ya, Mbak. Nggih, Mas. Podang kuning langsung ke wae. Nggih. Mas Mojo.
Podang kuning sampun. Gek nembang apa podang kuning? Ayo. Gek nembang apa podang kuning? Lah kuwi mau apa? Apa ki mau apa? Yo manuk-manuk podang kuning. Seneng nyekeli manuk apa kowe? Wah, kendang abote kaya watu. Ayo. Matur nuwun Mbak Yanti wis diaturke podang kuning. Ya. Ki mono caping gunung, Tru? Ya. Bawanana, Tru? Ya. Caping gunung kuwi jan pantese bawa kuwi kakung. Heeh. Wiraswara ra enek to. Wah, wiraswarane kewarken kolak. Ya. Aja kok nembang tak mluka. Ya. Saben bengi nyawang jenggleng reng. Oke. Jenggleng ora. Kona. Ya. Kirek wae iki ora. Aku ora iso nek kon jenggleng ki terus. Ya wis ora apa-apa. Yen memarjang mung karo pajangan nur kuning kembang wae weton gunung. Ya. Piye Kimpul arep jenggleng? Kimpul ki asline pengen duet karo Mbak Yoga. Gandeng ora kelakon ngarah Indah. Indah sapa? Bojone Galuh. Ngarah Mbak Yoga. Sesuk nek ngarah Mbak Yoga ora kelakon ngarah Butarni. Nek Butarni ora kelakon ngarah wong lanang. Hati-hati mangan. Racitan sarwi jenang diruwat ngarah Warisa panas udan panas udan panas diudani aling-aling capek gunung misowa awan-awan masang kenal pot nyaka tebu oleh sing alot omonge prawan kok bokonge wis melarat. Ngono kuwi tandane baute wis cepet. Ngono kuwi rak ming guyonane. Sik tak mikir to. Oh ya, arep juli aku. Ya sakarep. Senang bakal diweki kelapa kula nuwun warga Gedang Reja. Ya kula nuwun wonten ngarsanipun Bapak Lurah piyayine Gambyak tur netrepke manah para warga Gedang Reja. Muga wayangan dalu niki bisa ndadekke serana bunga iki ngono lah wulan puasa wulan sing kepak berkahing Gusti Kang Maha Kuwasa kabeh donga dijabah para warga
wargane padha kuyup rukun ngreksa papane dhewe dimen supaya makmur desane cekap semanten kekidungan kula utek kula wis mobal ra iso ngapa-ngapa pandonga kula kagem warga Gedang Reja mugi kalis rahayune ing sambikala agene ya apik aku juara siji maca pat oh ya Kimpul ki juara siji festival pedalangan oh ya iya makanya gue iseng ngelatih Mas Sulis waduh godhok tenan karo Mas Sulis Kimpul gue ben juara siji kaya truk ya kandhane kok ora iki sapa ki sapa jenengmu sapa Dek Bima heeh kon seneng karo sabrangan wi mau kowe oleh go mulih anggere nonton wayang tekan Tancep Kayon ya nah ya tak ndani janji ngalis kok kono ora sida wah Petruk kuwi pamrih ora kuwi nggo spirite apa generasi saiki kok gong aku dhisik ya ngono ndelok wayang nek ora ngasih rampung ora marem ngandani kok ora iya nadyan marem wadon nadyan wadon sarta lanang eno mane banyu ben neng urung tak sumet ya disedot tembang nih dewe desa manaper juang desa juru kelingan anak lanang yen tak openi neng saiki anak jarene wos manah katurutan sing dikadang biyen nate janji ning saiki apa lagi ya ayo sinali-nali nenggo patadonge saka jago yen metu asili capek kono ya syukur bisa nyawang ane bisa kan saja ini orang elang boleh pada lara
iki mau caping gunung saka Pandemen Ringgit wis dipinangkani. Ayo. Ayo iki ngaturke apa Lintang Asmara? Ya. Mbak sapa Mbak Niken? Ya. Kon jumeneng. Mbak Niken meneh? Heeh. Duet karo aku? Ya. Lah iya, Mbak mau iki Mbak Niken Mas Bayu gek wae Lintang Asmara. Ayo. Mbak Niken ngadeg Mbak Niken. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Ayo. Mbak Niken. Dalem. Apa lagu karya cipta Mas Bayu Waskita? Oh nggih, kalih Mbak Anggi. Oh, kalih Mbak Anggi, heeh. Ayo dipinang. Jeruk Garut aduh dek enek rasane. Ayo nebang. Nggih. Lagune apa mau judulnya? Judulipun Angen. Jroning Angen. Jroning Angen ya. Aku yo gawe lagu terus apa? Ana sesuk lanceng gak tinggal. Takono sing demung kae wis tak kirim-ke rono sesuk diaran semen. Kisahe apa ku kisahe? Hah? Kisahe apa? Kisahku dhewe kaya Oh. bahagia ora galau. Padhak kowe. Kebret. Mas Kinjeng.
Mbak ini kan aja linggo, Mbak ini kan. Aku. Isi nembang karo aku, ya. Lagune napa? Kinjeng, Mas Kinjeng. Napa? Sopo iki? Lek Suratal apa iki? Lagunipun permintaan napa? Lintang Asmara. Duete kalih? Hah? Kalih sinten? Panjenengane ingsun. Oh, injih. Kapret. Pun. Wis, meng ngono ta? Pun. Wah, kurang variasi gerakan. Gareng iki ngawur senengane ora. Mas oke pamundutane reng, Truk. Ha, ning iki ngelingi wektu ki wektune mung tekan 1:30. Ya, ki liyane dipinangkani sesuk nang nggone dhewe ya, Truk ya. Ya. Nang nggone dhewe sewengi nutuk. Ya. Wendup sahur karepe ra karepe. Ya. Nyuwun pangapunten sedaya lepat atur kawula tindak tanduk munamuni laku celathu kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kirangipun kanca-kanca ancur laras wonten ing mriki. Pusana panutupe ngatur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tekan rambung. Ya. Ya. Sowan sinuwun si Puntadewa. Ya. Angin amit milih